Hoi! Woi! Oh, mapan sagung ing ngaloka Boksara tambur saruling menyang dendalodak gendera miwah kekondo mawarna-warna Jalatiana Sri Kawuryan Saramungking lautan kombak kumpul kelopon jayeng desi saing negari sobrang lautan nyaduk dawuh Bapak Guru topon jayeng sengoro nyaduk dawuh yeng wis mereng-mereng apa urung kolo dereng bapak kula tesih enget Purwa Madewusana syukur ados saka negara ngendi Kakang saka negara sobrang lautan siswanipun panjenengan murid sing agek bekti-bektine marang guru kadhawan menapa kula nderek bapak ngene ya Ger dene iki pon bapak kuwi katemben ngedwedhus keluarga ngunggul pamenang antarane Antarja lan Galkaca kepiye carane dimen padha congkrang apa marep mungsuh wong Pandhawa kok le mungsuh kowe ora nganggo cara ratus ora wani ning nek keluargane Werkudara wis padha congkrang dhewek pada putrane Werkudara wis padha gething keburu sengit nah negarane mesti ringkih Kakang Adi kon pada gelut men apa men ringkih ben ringkih bapak Angger negarane ringkih nah gampang mungkari mateni Werkudara mateni Janaka mateni nang kula Sedewa pateni kota dewane pateni ku angger pendawane 5 pada mati anake wong pada mati kabeh Bratayuda wurung ing Bratayuda lestari Widodo negara Ngastina delenge Duryudana gandeng wong lanange pada mati randa-randa negara Ngamarta dundum randa diundi awet sing arep golek randa ki pirang-pirang diundi sing gelem golek Innova ya gue ning anggar kon niku kena pit listrik tok be ora gelem aja ngarep-arep wong wedon ki butuh apa kepastian gurune ki golek lantar-lantarne wis temenan wis ana bengkoke dol bentuke nova nggo manjat menggiati ora manut Poncong kula menika namung cukup bekti karo panjenengan kowe cukup bekti karo Pendhita Durna ayo
Saiki Antasena rangket aja nganti Antasena atur palapuran. Kemarin kula nyuwun pamit madal pasilan. Saben dong banting mboten dados menapa. Kompak kok siki. Joto. Siap-siap. Dia. Belum lambung kayu parsiak hati-hati. Wah! Kepripun berkanda-randa dadi kaya gue pikirane oh ala bocah-bocah kemarin randa kaya gue oh blangone gatel kate oh colodot oh datang ini angel kaya potak dan iki pun sregep syukur. Ayo. Pati marganing singirna oh uripa ginawe apa sang maneh layang-layangan sambate karerandang mulung memburavur mingko putih oh milang-miling kaya jangking oh gagajar kaya candra Yai Srenggini wonten parimbangan nika. Cetok kakangku yo kakangmu Garwaca anggone arep ngratuni Pringgondan niku ana pacoban. Pacoban kados pundi Kakang Mas? Kakang Antareja kaya ora eling Pramadu Wusana. Kaya wong keselang setan jajal anak. Bareng ana Eyang Pendhita Duna Pati Sengkuni padha rawuh ana kasatriyan sumur Jalatundha. Penggalih Kakang Antareja iki dudu penggalih pribadi iki mesti manut karo pambojoke wong angkara murka watak budi candala. Ora mikirke marang ketentreman, ora mikirke marang kerukunan, mung mikirake kepiye carane Antareja kudu songkrah karo keluarga. Pun kajengi. Perkawis Eyang Pendhita Duna sapadya balanipun ingkang rai kula pun Srenggini sagah badhe betengi. Yo Mone Kakang Antareja murka sing tanding pun Kakang aku ijin nrongso Yai. Oh. Lah, sawa.
Ya. Harap Tengarane ngajorit kong magro kongso tategaya botol-botol para pancriting turangga esti regata ingkang bojo layu sapi sapa ana menungso bagus nanging kuciwane ana thothoke ana capite takon marang aku Sregini saka kayangan samudra kedasar Sregini saka samudra kedasar isi adine Kakang Antasena adine Antarja ya adine Garwaca kowe sapa saka negara Sobrang Lautan Jayeng Sengara kene ngopo ngoyak marang playune Kang Antasena Antasena tak rangket ora nunggal karo Antarja bonggar tak sembadani wedi ram tak krincung sukune Cetha kowe wis nampa pambujing Danyang Durna rawe-rawe rantas malang-malang buntung bagus ora indo lakon tebak dadamu tak getih dening aku kowe
Antarja tak belani kowe. Yo yo. Awas. Mama. Ya. Bocah. Kom. Beres pokoknya. Beres ki apa kok? Lenggah rene. Yeah. Iki dadi wong ki ora papan. Yen pundi wong niate gawe semangat panjenengan, menjenengan semangat malah mboten papan kepripun. Kudune kowe nlongso aku tanding karo Srenggine ora wani kok jogeti kaya ngono ki. Karepmu kowe ponto wong pikirane ora waras. Ora waras. Wonten iya bocah nuthuleng digugone. Ngene. Kaya gitu li apa? Ora telaten, arif. Zaman siki ki anggere ora garapan ki ditonton ngaripi. Ujarku wong niate men gawe semringan lepane Gusti ora bisa nampa ya primen maning. Pancen nasib bagi urung pas. Togong, nggih. Kowe ngerti Srenggine kok kolong ki apal. Anak Werkudara bener kok. Nggih. Ning lak sing kondang ki anak Werkudara 3. Tergantung pakeme. Pakem Solo maramung loro. Antarja, Gatut Kaca. Ngayu Jakarta 3. Antarja, Gatut Kaca, Antasena bareng boyong mengkebumen 4. Kaya ngono kok nggih. Antarja, Gatut Kaca, Srenggine bareng pindah Banyumas 5. Antarja, Gatut Kaca, Antasena, Srenggine, Pancasena. Sisi karo ngendi Putri Nggiyanti Purung. Oh, apa sih nganu?
ngimpi turu nang jog terus mlebu kamar mandine dadi anak kecorone ya kok. Pancasena udu kaya kuwi ta lho. Iki kandha temenan yo ora guyon. Ana pancen putri Sri Giyanti saka negara Gyantipura kuwi nalikane Raden Werkudara rabi batin. Ya pas. Ya pas rabi batin rabi nang sejerone ngipen ya pas. Jane pas lu kanang-kanane anu pas. Karepmu lah. Orang gagas perkara kuwi gagas karo Gustine. Togok Srenggene iki putane Werkudara sing karo sapa kok kali Betari Rekatawati. Rekatawati kok ning Antasena. Antasena putrane Werkudara patutan Betari Urangayu. Gatotkaca putra Werkudara kali Arimbi Antarja kali Nagagini. Kok kene apa Antarja ki arep congkrah karo Gatotkaca. Lha kuwi to Drona. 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 Asline niki kepentingane wong mancanegara sing arep ngrusak secara halus. Umpamane Drona Sengkuni Kurawa mungsu wong Pandhawa tanding adu luting kulit atau sing balung kaya-kayane angger nggo menghancurkan negara Ngamarta kuwi kan kerukunan lan kekompakane warga negara Ngamarta kuwi angel diobrak-abrik. Terus laku dong sumuruping banyu nabok nyilih tangan gandeng Antarja kuwi anak barep agi diobong-obongi atine. Masa iya anak barep terima ke bawah ke perintah sing nom. Lah wong Antarja pikiran-pikiran lagi kosong, keselusuban setan jajalan terus manut karo omongane Drona. Mangane Drona niku anggere ngendong tlaten banget. Esuk tekan sore isine malem-malem. Wah anggere kerogo hatine kepentingane Drona, kepentingan Suni lah nang kono. Anggere golek ngendong urung kelakon. Wingi umpamane urung ketemu karo Antarja, wong ngulon. Karo ilang-ilang bukan Antarja nang latar. Oh orang ngulon. Drona mampir mengenai Sengkuni disit. Sedela. Ngetan maning. Ora dening Antarja nang latar-latar ya. Ngulon maning bareng ngerti lawange dibuka Drona dodok-dodok kula nuwun. Sinten nggih Drona? Arep ngapa Drona? Arep ngendong. Drona niku ala gerane info apa bae krungu apa meneng gerana wong garep nanggap panjang. Lidis latare. Ngendong terus. Dene ngrika ngerti, Allah spionku kan akeh banget. Yang sudah wong waspada nih kan ya. Tetap kira-kira kayak gue. Drona gumune apa beteng yang rebukan apa beteng yang gumun wong. Apa maning gerantar jagi panas ini ki jenenge asline pengaruhe Drona. Jenengan nggugoni Drona niku Allah wis pokoke. Intine mung kecemplung jurange kacintraken. Ajate koko. Ajate koko.